Des, di, wes sing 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 kudu ki penyu. Oh iya. Terus iki gas dikit-dikit iki. Wah, kuwi sawet iki wong tak ketane lu. Main tabar iki Pak. Taleni. Sing galak. Nah niku jegale niku. Nggih. Kal bojo lokalan. Eh bukan bayaran. Ini meneh mak nyerong rene. Ya nang rana. Allahu akbar Allah. Tarik mana ni? Nana sinyal kan apa? Lebih di sini kira depan ini. Orang. Ini. Clear serapi 30 cuma setengah jam. Jadi model pokoknya dar masalahnya sudah kan.